Wih, nonton banjir pulau baru hujan terus campur angin kene pulau. Lah, itu langsung banjir gede gitu lagi teko iki pulau. Kali Serang jurusan Kedungombo, Waduk Kedungombo. Nah, itu pulau. Gede pulau. Wah, banjirnya alhamdulillah rapat gede pulau. Ya lumayan. Wih, rongkat apa kayak? Iya. Nandul ketandul kali. Lalalala. Ya Gusti. Muga-muga wae ora ana apa-apa pulo. Jurange kok ngene pulo. Iki nak beno iki pulo kono kae nggon disikan ngono kae lho kon. Wetan kae lho. Nah lho, kae keterak kabeh ngono kae. Kolonjono nani ijo-ijo kae. Ora beno sejene. Mau udane alhamdulillah udane terus sepol campur angin. Wah. Omah terus kleproh kabeh. Banyune udan do balik kabeh. Iki kali Serang jalur Waduk Kedungombo pulo. Nak muni banjir kayak nak jaran penuh wah tenan medeni ya alhamdulillah banjirnya ya standar kayak biasanya ya yes gede lah ini nambul nonton banjir pulau nang pinggir rumah kan kaisen pulau jak rumah mulak pulau kayak jeru iki pulau jurang kali kene jeru iki oh iki kene wis diangkrop ngene pulau oh saiki omah kon kae pulau omah samudra pura omah sangkrop-angkrop iki pulau bahaya iki soal iki pulau ya Gusti muga wae ora ana apa-apa pulau selamat dingo selamat muga ora ana apa-apa pulau muga aman pulau udane wis mau mrene tenan lho wis duduk iki saya krimis lho aku yang kepayang lho saya krimis ini
Iki iso-iso udan nae, udan campur angin nae, udan deras maksudnya ora udan campur angin. Kalau iki yo mendungnya yo isih tiblek peteng rata. Wis kula kesuwen kok. Semene wae. Rasa dawa iki durasine 5 menit muncul iki. Nek kedawan kok. Wis ngene polo, kene banjir polo.